Perwakaning pagut netra terus handulu nadyan datan handangu nanging wus tumekeng kalbu babar pacar pindho slaka pinabah sepisan hanjawat kang asta kaya wus antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata temah agawe kunjono popo lunging gadung hangayon duh sang mustikaning asmara sun kayung yon pring hatiku yen jawata ngalila nono bakal tak pundhut krama muga kasembatan Tanjung Kosrono manembah mring Sang Hyang Widi mugi peparing margi margi kang waluya jati dah sang mustikaning asmara sepisan hanjawat kang asta kaya wus antuk suwarga apa iya iki tresno kang sanyata temah
Panggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik kaukir yakin yakin aku tenanan
suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatak lakune
iku siji nyanding sliramu tekan ku mati dongoku ra bakal mandek saturung sliramu bali. Ini kan salah